sono antiga pinindak pecah sanalika. Tidak tigan menika lambange pipit kawit supados maramaken mugi dados wiji-wiji kang sejati kang tinandur tukul ing saming bumi Nuswantara. Nulya panganten putri Hamiji isam perane kang rata suku kiwa lan suku tengah ing Adicara. Katapa Hamiji samare kang raka kadamel Hamiji calis kerta ing alamadyanipun. Nulya panganten putri sembah kalbu ing panganten kakung Mas kastet nokroning daken paut grane kautaman. Iya ya Dewa Ayu dak tampa yudha muga-muga sakarane bisa angyai jujuran kang nyawiji Di. Panganten putri kang triwetene sasana manggi bilih katresnan menika boten wonten pedhotipun, tidak ada pangkal ujungnya. Saya rikala bingah lan rikala sisa. Siga kacangane ibu ingkang amaring sebuah kebelakang katerangan datang panganten kakung katambahan ing kajasenipun ugi katerangan datang panganten putri ingkang semadya nampi gegeran. Romo ingkang amaringi tirta ingkang ngrembaka kadya panganten kekalih. Tirta ingkang ngrembaka temantinmu ayem lan tentrem. Wis paripurna dijarmake penganten sigra Rama Ibu ngagem singkem slindur. Katoto kasih bentini juru tegak sunggi repeh mangsono Rama Ibu ngagem singkem slindur. Mawi teges bilih Rama Ibu menika sampun sarujuk mari pangestu ngalenggaken wonten sastra pinajang pinupun Alindra Ari Sajiga. Anggene putraku injih Rama injih Ibu ayo dak unggaking daparing kencana ya ngereya. Alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton selamat. Semadya ngalingaken wonten ing sang andhep pariwatung sasana pinajang pinuwun Alindra Ari Sajiga. Nalindra punika ananing ratu dari Mangkudina Sajigaya sawiji. Mila ingkang cinandra pinupun Alindra Ari Sajiga niki panganten kekalih bebasan dadi raja Sedina ya ratu Sedalu. Monggo Bapak pinar wonten sasana pas tengah, Bapak. Panganten putra duduknya kanannya Bapak, panganten putri kirinya Bapak. Nggih. Wonten adicara bobot timbang. Silakan panganten putri duduk sebelah kirinya Bapak. Kados mekaten Rama ingkang mangkutanipun ing suku kiwa lan ing suku tengah ing adicara bobot timbang. Kados pundi nyenipun Bapak Poniti menggah putra kekal abot kiwa napa abot tengen.